Jam 11 bengi aku mbok tinggal no, mbok tolak tanpa sebab sing pasti ngelarani. Aku kadung sayang, kadung kadang-kadang lungamu dadi traumaku. Ngene men kisah bujangku, ademe angin wengi teko ngancani aku kelangan konco cerita. Jane namung masalah tresno, tapi koyo loro yen akhire wiran ben wirang pisan, yen akhire loro ben loro tenan. Apa wong tulus wis karising ini selalu ngancani ilang endinge. Tresnoku kaya bonsai anting putri, mbok sirami rino lan wangi, masih yo elo endah disawangi. Tapi dipaksa raiso kecil. Koncomu iki namung masalah tresno, tapi kaya lara yen akhire wirang yen wirang pisan, yen akhire loro ben loro tenan. Apa wong tulus wis kari sini selalu ngancani ilang endinge. Tresnoku kaya bonsai anting putri, mbok sirami masih yo elo endah disawangi, tapi dipaksa ra iso kedhi. Jane namung masalah tresno, tapi koyo lorong.